Halo Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggih kalian kula Dominika Karunia Indah saking GKJ Bono Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraosing sabda winedar dinten menika Selasa Legi 8 Juli 2020 Minggu limrah waosan kapetik saking Yeremia 8 ayat 1 dumugi 13, Jabur 119 ayat 73 dumugi 18. Lakone para rasul 19 ayat 28 dumugi 51. Kanthi jejer pambalelanipun manungsa. Nats punika kapetik saking Yeremia 8 ayat gangsal. Yogene bangsa iku mungkur terus, padha nekat laku cidra, lumuh mratobat. Manungsa minangka titahipun Gusti Allah punika kawontenanipun winates. Kekiranganipun manungsa inggih punika namung nurut kalian pikajengipun piyambak. Wonten ing purwaning dumadi kalih ayat 17 Gusti paring dawuh dhateng manungsa. Sampun ngantos nedha wohing panitikanipun sae lan awon. Awet sawanci-wanci manungsa nedha, woh wau mesti pecah. Ananing purwaning dumadi 3 ayat 1 dumugi 7 nyariosaken bilih manungsa boten bangun turut dhateng dawuhipun Gusti Allah. Punika salah satunggaling wujud pambalilanipun manungsa. Waosan dinten punika nelakaken bilih Gusti Allah sampun paring dawuh dhateng Yeremia supados ngantaraken pangandikanipun Gusti. Yogene bangsa iku mungkur terus, padha nekat laku cidra, lumrah mratobat. Tiang-tiang wonten ing jaman Yeremia sampun mungkur saking Gusti Allah lan sami nampik kangge mratobat. Senadyan wonten wekdal kangge mratobat, para umatipun Gusti Allah saestu sami mangertos pundi ingkang sae lan awon. Yeremia ngemutaken bilih nalika tiyang punika dumawah. Mestinipun kedah enggal menyat malih, bilih mangertos lumampah wonten ing margi ingkang klentu. Piyambakipun kedah enggal-enggal wangsul malih wonten ing margi ingkang leres. Ananging Allah dados kapriyatosan ingkang lebet sanget nalika Yeremia sampun martosaken bab kawilujengan saking Gusti Allah. Malah para umatipun boten purun mratobat, malah dipun sebat mungkur lan laku cidra. Punika pambalilanipun manungsa ingkang ugi kasebat manungsa ingkang dumawah ing dosa ingkang boten saged ambabaraken utami anggambaraken caranipun Gusti Allah gesang. Kula lan panjenengan punika minangka titahipun Gusti Allah pancen winates lan ringkih. Mila perlu nyawisaken wekdal sawetawis kangge ngraos-kraosaken karingkihan kula lan panjenengan. Punika ingkang asring mungkur saking Gusti Allah lan malah laku cidra. Sumangga sami mratobat. Singkep pamratobat ingkang sejati inggih punika nalika panggesanganipun saged ambabaraken utawi anggambaraken caranipun Gusti Allah gesang. Karana kula lan panjenengan punika gambar lan pasemonipun Gusti Allah. Sumangga kita raos-raosaken Gusti berkahi. Amin.